sarane ketemu ing lepah kodho latri bangga bakso tambah semperi suling lan sarompet umil mawurahan kadya pada akosa. Ing tembe manggih yo wana. Mawas diri jroning kalbu lakune gesang tansah nyedhek olah nyegah nafsu murka murih orang ngrusak raga becik mung sawadya ing tembe manggih yo wana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pilenggah pepunden kakung semana putri keparang kawula lumarasi pemalih sesi ingkang kalih tasih manunggal yawiji sarangan kanca-kanca para kadang para bapak wira badonga dala widyawati kanca-kanca saking Wahyu Laras rawitan saking pidi saking Laladan Dawung Sukorejo Kebon Sari Mediun kasepuhan Bapak Katawan sampun keparang tinimbalan keparenga nderek mangayu bagya nggih sampun kepareng Bapak Nur Wairudin dalah Ibu Partiyah Gotrah Kula Wangsa dalah keluarga wonten wasing gati wigatine sedya ingkang sampun kepareng inggih menika tasakuran ngiras-ngirasake koh ingkang putra adik Abimanyu Gading Nur Nirindra lan mugia mibilih kang putra sampun keparang hancik kakir diwasa dados lare ingkang migunani tumrap nusa bangsa mituhu sendika dawuh atur pangandikanipun Rama Ibu saha simbah kakung Mbah Putri tansah rumaket guyub rukun dumateng tangga tepalesana kadang khususipun Laladan wonten ing Suka Dawung Kebon Sari Mediun lan mriki kawula sedaya kagem muga tinlakenaken kesembahan nuwun Bapak Nur Khairudin Gotrah Dulwarga dumateng tangga tepalih sanak kadang mitra ingkang sampun kepareng sabiyantu harupi menapa kemawon iguh partikel dana biya bausuku mugi nggih sampun kepareng labet-labet wonten ing dalem bali wiswa mriki ing benjing pikantuk sesulih piwales saking sanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos jumbuh para-para ingkang sampun sabiyantu wonten ing dalem bali wiswa mriki tan mugi nggih nindakaken tasakuran hakikah Kepanurudin Gotrah Kula Wangsa Purwa Madyasana tan manggih arubeda sawijiapa lir ing sambikala ing sawingkingipun manggih bagel moya ayem tentrem ing salambi-lambi amin ya rabbal alamin pilenggah kakung Suwana Putri sauntawis para kadang para bapak wira badanga dalah para sriwati ngaturaken tetembangan lelagon ing mriki kepareng ngajahaken menggah suka parisuka ingkang wonten wingking mbok pilih ibu-ibu juru masak juru ladi kadang-kadang sinoman saged damel jambe sayah kalih makarya sabiyantu wonten bali wiswanipun Bapak Nur Khairudin dalah Ibu Partiyah Gotrah Kula Wangsa dalah keluarga Purwa Madyasana sepila malih pikantuk sih kawasani Gusti Ingkang Maha Kuwaos manggih yuwana lir ing sambikala sagungi para tamu ingkang kanthi rawuh ugi sampun kepareng ngedapi dedaharan kepareng dipun sekecakaken nggih ngadhepi dedaharan kanthi ecolan sekeca wilenggah kanthi mardu matikaning penggalih kalihan mesane saha midhangetaken kula sak kanca kadang Wahyu Laras atur panglipur mugi saged damel jamisah nuju prana kunjuk pilenggah kakung Sumawana Putri pilenggah pepunden bini sepuh kanca sinoman kakung putri sedaya kemawon ingkang makempal wonten balem iki lajaken megah adicara suka parisuka wekdal ugi wonten Widyawati wonten gangsal bintang tamu kalih ingkang baken 3 nggih magangan badhe ngatur apa ya sila monggo
Napa Mbak Sila? Ayo setengah meleh. Loro ya oleh, 3 ya oleh. Napa meleh? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan Titi Laras Pelok, Mas Agung, Malik Sarung. Momong, Sabar, Semeleh.
Pun abang meneh eling-eling. Ya. Pripun? Oh, niki wau anu Pak ngetes jenengan. Saestu. Aja korupsi. Ben njajale sik ngawur ngono. Janji janji
jebule kok ya sik mlengos mriki. Wong tuweke paham mak Nduk. Nggih, pripun, Pak? Lah iki nggih keselak omongan ya malih lali. Janji-janjiku eling sumedatra sing tias ingsun Kang Mas ingsun marsapa sinak-sinan bumi langit. Nah iki lagi ojo kleru Dipedhot tengah. tangis ing tias ngenteni padang bulan ining tawangan nalintang wong bagus aku ngenteni tekamu marang bego ing angkasa Kang Mas sentakoke pawartamu janji-janji aku eling wong bagus sumedhat rasa ning ati lintang-lintang ngewiwi Kang Mas tresnaku sundut weyati desa mana janjimu bisa sene megakatiko kaereng rasa tresna iya Bapak MC Alam nun kula. niki mengke nggih ngapunten ingkang kathah menawi mboten saged ngelak-ngeluk nadanipun amargi keserang Belajar cekeh nggih cekeh ya dilajarne ya ora apa-apa. yen ning tawangan nalintang wong bagus rengono tangis ing ati lintang-lintang
para tamu boten ngesaken tundur ndherekaken sugeng tindak. Mugi saking dalem mriki dugi dalem sewang-sewang mangke kanthi ngarahayu. Dening sambi kala dugi dalem sewang-sewang. Mugi mriki atas nama Kang Megogati namung saged matur suwun rawuhipun para-para ingkang sampun malam. Sambatmu tepuh ing tawangan lalintang wong bagus rungono tangis ing ati lintang-lintang ngewe Kang Mas tresnaku sendal Matur suwun Mbak Fitri nuhune panjuwun saking Mbak Aditya yen tawang paripurna. Bilih menika setunggal menika irananipun dangdut wonten kawitaning sinawang. Monggo lerek mangaler. Telu saiki ya 5. Jeniki dibalani malih Bapak. Heeh. Ben. Heeh, niki mau Kawitane sinawang. nggih remenane Ibu sinten? Bu Tuti. Tati napa Bu Tuti? Heeh. Sampun siap. Nggih tenggene siang wau niki panjenengan saking Mbak Aditya Lover Merpati Racing ya, kawitaning sinawang. Nggih. Buka cucuk mawon mboten napa-napa. Benten saset.
jroning tiasa ngitung tresno yen sinawang kebiare kahanan bisa anut bunga yang angenan lintang ning tawang katya netramu padange bulan gambarne semu sumilire angin gowo tresno jenengmu kang katut kagawa duh kamastan kendhatku ngalembono batin jroning tiasa ngitung tresno yen sinawang kebiare kahanan bisa anut bunga ing angenan lintang ning tawang katya netramu padange bulan gambarne semu sumilire angin gowo tresno jenengmu kang katut kagawa kaya ngene yen landang lara asmara jroning nala mangambar arum puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu dia ayu memani jantungku sampun katur Ora kaya Mbak Sila, Dik Sila yo. Badhe ngaturke napa? Cik, tasih setunggal Bapak. Kula kok dikenceritne to. Nggih. Oh nganten J, monggo. Iya ndak apa-apa, oke. Monggo.
masuk masuk aik ya ya Nuwun Mbak Sela. Lewong sampun paripurna. Nggih. Kapestara Widyawati niki ngedapi dedaharan. Heeh. Iki angklop niku wonten tulisane mboten niku? Mboten enten. Belum urung gelem perahu layar perahu layar niki mawon mboten napa-napa Mas Agung perahu layar Mas Agung Mbak Sila
saking para tamu. Monggo langsung kemawon tumuju sasana Panti Bogo anggendapi dedaharan ingkang sampun disawaken Bapak Nur Harudin lumantar kadang-kadang Sinoman. Layar paripurna nyaring rawuhipun saking para tamu, para bapak sedaya ngaturaken wilujeng rawuh. Monggo langsung kemawon tumuju sasana Panti Bogo kepareng anggendapi dedaharan ingkang sampun kasempataken Bapak Nur Hairudin Putra Kulongso lumantar kadang-kadang Sinoman Pramulati. Pun apa meleh? Nggih, Mbak Dun. Rawuh layar Mbak Sila sampun paripurna. Monggo setunggal lereng pengaler Kang Dereng. Monggo ingkang sampun pikantuk dedaharan pados palenggahan ingkang sekeca kanthi mardu mati karing penggalih. Kalau midhangetaken saha mirsani kula sak kanca-kanca kadang grawitan wahyu laras midi saking dawuh Sukorejo kasepuhan Bapak Katuan Putra Kulongso sampun kepareng lumarak siba kanthi lamban kang menggugati Bapak Nur Hairudin Ibu Partia Putra Kulongso. Dina Minggu sing tak tunggu larasipun pelok. Nggih, lali janjine nggih. Nggih manet. Nyuwun swantenipun Adik Sela. Ampun ya, ye. Mong. Monggo sepeda malih ingkang sampun ngasta dedaharan pados palenggahan ingkang sekica lan sekica. Dipun dikecakaken mirunggan. Nganti lingsir srengenge
sinden cilik ini ya gampang enak. Enak. Guyu tenan enak nggih. Pilih gumanti monggo. Utuh ora keprek. Nggih suka banget. Orangnya lebih tak ya utuh lho tak isik isik konsen carane. Nggih. Iya, Tesih ori. Sik konsen. Tasih ori. Yo, kayak nganggo sentok barang ya anak neng HP nganggo sentok kenapa? Bilang gak kakung Suwana Putri, suka bareng suka, paripurna konco-konco, adik-adik, sedaya para widyawati, niki wau tetembang sauntawis, pilih, niki wau mboten enten tembung nopo ngoten saking lari kok ibu-ibu wau. Dereng, sampun telas. Sementara sampun telas. Mangke mbok menawi Mas Alek badhe dono swanten napa nyuwun tetembangan, napa mundhut. Saguhe para tamu, mbok pilih Napa badhe nyekar. pasubang dono swanten, napa panyuwun lagu tembang, gegendingan lagu dangdut, mangke saged delak nyaket kanca-kanca Wahyu Lara setenggemanipun napa ing mriki sak mampunipun samta ing gati sawega ing diri. Moga suka para suka. Bayu. Kirane Bayu ya. Sida apa ora? Niki kula sios. Sida apa ora? Lah nggih, sios mboten. Nggih sing ndek wau nggih Mas. Sing ndek wau nggih. Tadi saya sudah koordinasi di belakang. Nyuwun anu nggih, langgam atiku lega. Mangke kula bawani riyen. Pokoke kabisanmu ki tokno kabeh, Cah. Nggih, Aja saged kok nggih. tak kekuatanmu ki sepira ngono lho, Donan. Kekuatan. Nggih, nyuwun tintingane Bapak. Ting ting ben gak selering kaya awan kae. Hatiku rumangsa rino lamun rino kemata enggal wangi. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ora lho. Ngoten niku kenapa lho kok niki aku jadi kaget. Ngetes ben gak ngantuk. Ngenten iki marai lali lho. Kalisian jroning kalbu hambe katyasmu malam tansah dadi lindaran galane. Monggo saged taruh tamu ingkang kathah rawuh ngaturaken wilujeng rawuh. Monggo atas panenggahan ingkang seketa mirunggan Parengaring Rabi Kejaran. Sulis dia ing warna
Lulus Rarjo, Langgam Lego, Mbak Ayu sampun paripurna, Titi Laras Pilok, Bilengga Kakung Sawana Putri, bebile sepindah malih para tamu, bebile badhe tetembangan, pasubang dana swanten apa wonten panyuwuran gending utawi lagon, kasembangkaaken ing mriki kula sak kanca Ayu Laras sak mampune nuhoni panyuwun para tamu Kakung Sumbawana Putri. Cek tarik gelas. Right. Desa Untawis saguhi para paraga. Hangen